Wong Islam niku kok dikon gawekno resepsi niku ngendikane Mbah Yai Abdullah Salam. Mbah Duo Salam niku murid kinasihipun Mbah Harwani nggih besanipun Mbah Harwani. Beliau niku nek ditangleti Mbah Duo dos pundi anak kula niku ben uripe barokah. Anu nggih ben uripe barokah angger sing sering gawe bancaan kanggo anakmu. Bancaan niku selametan. Angger kulino nggih selametan. Lahir selametan, gede sithik selametan, nono apa sithik selametan. Selametan ngoten niku engko insyaallah anakmu barokah. Lah Islam niku lak senengane memang selametan. Ya Rasulullah, ayyul Islam khairun. Islam sing sae niku dos pundi ya Rasulullah? Tut'imut ta'am. Kanjeng Nabi jawab, gawe yo panganan kanggo wong-wong sing butuh mangan. Dalam hal ini bahasane Jawa gawe yo kulino gawe bancaan. Wa tuqri'us salam biman ta'rif aw lam ta'rif. Atau sampaikan salam kepada orang yang kau tahu maupun yang tidak kamu tahu. Tapi intine kulinakno gawe bancaan. Kulinakno anakmu ku gawekno opolah roti, opo sego, opo aku bariku terus undang nawong, terus benku undang anak anakmu, ben barokah, ben barokah, sampai anak lahir bancaane rupane akeko, he, niki sing paling boten harus dilakukan nih, akeko, mungkin nek kira-kira biasane anak nung ulang tahun, iku bancaan nih, sampai nikah lah, nikah niku bancaan kangge anak, ben supaya mengko nek bangun rumah tangga itu bisa berhasil. Karena istilahnya ahlul hikmah, kalau di dunia ini ada surga, maka letaknya ada di dalam rumah tangga yang bahagia. Lah, ben supaya uripe bahagia, anak kita niku yo ayo digawekno bancaan. Lah, bancaane wong nikah niku jenenge walimah. Walimah nikah utawa resepsi nek cara ngen kula.